Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fatub alaina innaka antat tawwabur rahim. Fataqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Hauduna syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Subhanal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'adha alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, linjing dalu sampun tanggal 1 Rajab. Linjing dalu tanggal 1 Rajab malam Rebu. Mila saking menika kangge menyongsong bulan Rajab, kula tak tabarukan ngaos Rajabiyah. Ngaos Rajabiyah secara hikam, ngangaken perjalanane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Haram dhateng Masjidil Aqsa, saking Masjidil Aqsa sampai dumugi Mustawan Arsul Istiwa, sampai kanjeng Nabi pinanggih kalian Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, kanjeng Nabi Isra lan Mi'raj iki mboten namung menjelajah satu alam, tapi kanjeng Nabi menjelajahi sampai 4 alam. 4 alam niki setunggal disebut alam nasud. Alam nasud niki saged diwastani alamil mulki, saged diarani alam syahadah. Alam mulki, alam syahadah, alam nasud niku satu gadah jeneng 3.
Niku alam nyata. Alam nyata, alam ingkang saged dipun buktekaken kalian salah satu panca indera. Ajeng dateng alam gaib sing jumlahe enten 3. Sepindah namine alam jabarut. Alam jabarut niku alam tengah-tengah antara alam malakut kalian alam nasut. Terus menawi tiyang pinuju kalian Allah Subhanahu wa taala diparingi saged manggen wonten alam jabarut. Dingane saged ningali alam nasut, ugi saged ningali alam malakut. Alam malakut niku nggih alame malaikat, alame jin, alame setan, alame ruh. Ruh kula pengen sedaya niku manggon teng alam malakut. Nawi tiyang ngambah wonten ngalam malakut niku mboten nyumerapi alam sadahe wonten pundi. Alam sadahnya di mana niku mboten ngertos. Kados dinten Kanjeng Nabi minggah kepanggih rohipun Nabi Adam, kepanggih Nabi Musa, kepanggih nabi-nabi sanesipun iku kepanggih wonten alam malakut. Kanjeng Nabi mboten pirsa niku alam nyatanya di mana. Iki mboten pirsa. Kanjeng Nabi munggah malih sampai dumugi alam lahut. Wonten ngriku Kanjeng Nabi namung saged mirsani Allah Subhanahu wa taala. Wonten ngriku Kanjeng Nabi sebo, wonten ngriku Kanjeng Nabi berdialog kalian Allah. Ning mboten berarti Allah manggon teng alam lahut mboten. Sepindah senomor kali Kanjeng Nabi nalikane melampah mulai dari Masjidil Haram sampai dumugi Masjidil Aqsa, sampai dumugi Mustawan, sampai dumugi alam lahut. Alam lahut Kanjeng Nabi pinanggih kalian arwah-arwah insania. Arwah-arwah menungso ingkang wonten 3 gulungan. Yeniku setunggal arwah mujarodah. Arwah mujarodah niki arwah ingkang tasih melulu rupi arwah ingkang jasadipun tasih dereng dipun ciptakaken. Jasadipun dereng diciptakaken. Ning arwah menika sampun pinanggih kalih Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sepindah arwahipun Hujjatul Islam Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Kalian arwahipun Sultani Aulia Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu
kalian rohipun Asy-Syaikh Uwais Al-Qarani. Ki pengane sedaya tasih dereng diciptakaken nalika Kanjeng Nabi Mi'raj. Imam Ghazali dereng lahir, dateng kelahiranipun tasih lebih kurang 451 tahun. Imam Ghazali dereng dipun ciptakaken kira-kira tasih kurang 451 tahun. Asy Abdul Qadir Al-Jilani ugi dereng diciptakaken jasadi. Asy Abdul Qadir Al-Jilani lahiripun tasih kurang 471 tahun. Niki arwahipun sampun pinanggih kaliyan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di bawah aras. Lajeng Uwais Al-Qarani niku ugi jasadipun tasih dereng ciptakaken. Wis Al-Qarani menika gesang nggih pada masa gesangipun Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Penjelasanipun mekaten nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinanggih kaliyan Nabiullah Musa alaihi salam. Nabi Musa kan pun sedo kok pinanggih dos pundi? Mengke kula critakaken dalam bab yang ketiga. Pinanggih kalian Nabiullah Musa alaihissalam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditegur. Ya Habibi ya Muhammad, napa leres pengen dawuhaken ulama ummati ka anbiya Bani Israil. Napa leres ulama ummati ka anbiya Bani Israil. Ulama-ulama umatku adalah seperti nabi-nabi Bani Israil. Padahal Nabi Musa niku seorang rasul teng zaman Bani Israil. Terus Kanjeng Nabi jawab, inggih leres. Panjen kula ndawaken ulama ummati ka anbiya Bani Israil. Nawi ngaten ya Habibi ya Rasulullah, kula pengin sumerep setunggal mawon calon umat panjenengan. Kados pundi calone salah satu dari ulama panjenengan. Bapak lajeng akhiripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun paringi kalian Allah Subhanahu wa taala saged ngrawuhaken rohipun Hujjatil Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Sareng rawuh lajeng nguluk salam dhateng Nabiullah Musa alaihi salam. Niki antar ruh ning rohe Imam Ghazali arwah mujarodah, masih arwah melulu. Nek rohipun Nabi Musa alaihissalam niku arwah mufariqah. Arwah mufariqah niku roh yang sudah pisah
dengan jasadnya. Niki saling bertemu. Akhiripun Nabiullah Musa alaihissalam menguji datang kehebatan salah satu dari ulama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditakoni manismu, siapa namamu? Imam Ghazali jawab, Abu Hamid, Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Dibantah kali Nabi Musa alaihissalam, itu jawaban yang salah. Krenten napa Mbah Musa? Krana sing tak takokno ku jenengmu. Aku gak nakokno jeneng anakmu, ora nakokno jenenge bapakmu, ora nakokno jenenge mbahmu, ora nakokno jenenge negaramu, aku gak takon. Tapi kok dadi jawaban. Kok jawabane Abu Hamid niki berarti nudono anake jenenge Hamid. Muhammad jenenge Imam Ghazali. Bin Muhammad bapake. Bin Muhammad kakeknya. Al-Ghazali Ghazal iku panggawene bapake tukang nenun, nggih. Tukang ngantih. Ngantih ku ndamel benang. Atusi negarane. Atus niku salah satu daerah di Iran. Dibantah kalau Nabi Musa itu jawaban salah. Aku takon mung jenengmu, jawabanmu anak, bapak, mbah, penggaweane bapakmu, negarane ku mbok sampekno, padahal aku enggak takon. Imam Ghazali jawab, lah panjenengan rumiyin dipun dangu kalih Gusti Allah Musa, apa sing mbok cekeli ning tangan tengenmu? Dengan kan mesine kan cukup jawab tongkat ngoten mawon to Mbah Nabi Musa. Tapi pengen kok jawabe kok panjang niki tongkat kula kok ngeten. Ingkang saged kula damel kekuatan, ingkang saged kula damel menggalu kambing, ingkang saged kula damel nggebyaki wit-witan kangge mangani kambing lan paedahe tasih kathah malih. Lha jenengan kok jawab ngoten niku mboten ditakoni. Wa matilka biyaminika ya Musa. Qula ya asoya atawakka'u 'alaiha wa ahussu 'ala ghanami wa liya fiha ma'arifu ukhra. Lah pengen kok jawabe kok panjang ngoten padahal mboten ditakokno. Iya sebab aku wis ngerti nek Gusti Allah ku wis ngerti. Wis ngerti watik takon niku mesti menghibur aku. Menghibur supaya aku ngrasa ayem, ngrasa demen kok bisa berdialog wawancara mbek kekasih. Mulane jawabanku tak dawa-dawa. Ya, kersane apa? Kersane aku suwi berdialog ambek kekasih. Ku ngomong-ngomong mbek kekasih nek diluthok niku sayang. Sayang diluthok aku pedhok. Kapan pedhok niku sing nggih enak ning ati ayem niku omongane didawa-dawa. Maksude kesane dangu oleh kumpul. Dijawab ngoten kalih Imam Ghazali, akhiripun disetop kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ghazali dituki teken kalih Kanjeng Nabi.
taraktal adaba bi Musa alaihissalam. Kamu tinggal tata krama ning ngene Nabi Musa. Tinggal tata krama mengko debat iku lho para bapak. Panjen sing dikresakne Nabi Musa teng mriki pengen sumerep ya apa kok sampai kanjeng Nabi ndahwono ulama umat kanjeng Nabi ku tingkatane padha mbek nabi-nabine Bani Israil. Ternyata hebat kaya ngoten. Dan dituki teken taraktal adaba bi Musa alaihissalam, terus Imam Ghazali mundur kembali datang tempat semula, teng alam arwah malih. Hebatnya ketika Imam Ghazali lahir saking guwa garbane ibune. Gegere Imam Ghazali niku ngecap teken, nggih. Ngecap tekene Kanjeng Nabi. Bab nalikane teng alam arwah biyen dituki teken. Para bapak niki Kanjeng Nabi bertemu dengan arwah mujarradah. Ingkang nomor kalih arwah mujarradah arwah Sultanil Auliya Asy'adil Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Niku nalikane Kanjeng Nabi sampai di bawah arasy, Kanjeng Nabi ketemu kalian anak muda. Anak muda niki mun berjalan di bawah arasy. Dan Kanjeng Nabi pengen pirsa dateng anak muda niku wau. Takon dateng Allah Subhanahu wa taala, ngopo anak muda niku rasul? Dijawab Allah bukan. Ngopo anak muda niku nabi? Dijawab kalih Gusti Allah bukan. Lah sinten? Anak muda itu adalah anakmu. Anakmu tegese keturunanmu. Anak muda rajulun lisanuhu radbun bi dzikrillah. Lisaniku teles ambek zikir Allah. Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, atine gandrung kumantil ambek masjid. Tegese napa gandrung kumantil demen kalian kegiatan-kegiatan masjid, kegiatan bermacam-macam ibadah. Wa barum biwalidayhi, lan berbuat bagus ambek wong tuwa lorone. Bapak bapak niku jawabane Allah Subhanahu wa taala. Terus Kanjeng Nabi pengen cedek kalian pemuda niku wau. Akhiripun pemuda niku mohon datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supados suku kalih Kanjeng Nabi ditumpangaken dateng pundake pemuda niku wau. Terus Kanjeng Nabi dawuh salah satu hadis, angger sliramuku sapa? Tetayangane dawuh kula menika keturunan pengen piyambak. Niku keturunan saking Sayyidina Husain. Panjenengan Abdul Qadir Jailani niku dari sisi ayah niki keturunan saking Sayyidina Hasan lan Husain. Hasan Musanna terus sampai dumugi Abi Musa Sholeh Jangki Dausat niku turun 13. Menawi saking arah ibu niku saking Sayyidina Husain, terus Ali Zainal Abidin, Muhammad Al-Bakir, Ja'far Shadiq, terus Musa Al-Kalim sampai dumugi Fatimah ibuke.
Fatimah ku turun 15 kalian Kanjeng Nabi, dateng Syekh Abdul Qadir Jailani turun 16. Ya mulane keturunan saking Hasan lan keturunan saking Husain. Dan Nabi dawuh ingsun demen ger ketemu kelawan sliramu. Sumpamane sak badane ingsun iku isih ana rasul, isih ana nabi, yakti sliramu badane ingsun dadi nabi. Ning rehne sak badane ingsun iku wis ora ana nabi maneh, sliramu ora bakal dadi nabi, tapi bakal dadi kekasih Allah lan dadi kekasihku. Terus Bapak dawe malih Kanjeng Nabi, sliramu kedudukanmu antarane para wali iki kowe dene kedudukanku ning antarane para nabi. Saiki ngger suku loro ingsun ning sak ndhuwure pundak loro ira. Ing benjang ngger suku loro ira ing dhuwure pundake kabeh waline Allah. Saka umat ingsun. Nah niki kula cekak mawon dados niku Syekh Abdul Qadir Jailani kepanggih kalih Nabi tasih berupa ruh mujarradah. Masih berupa ruh saja. Jasad tasih lahire kurang tebih. Lahire Syekh Abdul Qadir Jailani tahun 470. Cek kurang dangu. Para bapak sak badane terus Kanjeng Nabi kepanggih kalih tiyang ingkang kemulan rapet mulai saking sirah sampai tekan suku niku dikemuli brukut. Kemuli brukut. Wonten setunggal kitab terangaken wonten ing Arash. Wonten setunggal kitab nggih diterangken inda qaba qausaini nggih au adna. Manggone teng maq'adin sidqin inda maliki muqtadir. Maq'adin sidqin niku satu pelungguhan kang bener ana sandinge zat kang kuwasa, raja yang berkuasa. Ana sandinge niki mboten sanding tempat. Karena Gusti Allah ku mboten manggon nggih. Tivi maq'adin sidqin teng pelungguhan kang bener tegese kedudukan pangkat sing bener nggih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, lajeng Kanjeng Nabi nyuwun pirsa ya Rabbi menika makomul adab. Makomul adab mingka ya Allah. Panggunane tata krama dhateng panjenengan. Kok sampun wonten ngriki tiyang ingkang manggen wonten maq'adin sidqin inda maliki muqtadir. Muhammad iku ngono calon umatmu. Dhewe istirahat ning kono. Istirahat ning kono suwene wis 70.000 taun. Dheweke nyuwun maring ingsun besok nek tak dadekno wali iku supaya tak tutupi. Kewaliane tak tutupi. Ora tak ler-ler. Jenenge Uwais Al-Qarani. Niki tiyang Yaman, para bapak. Niki satu contoh bilih Kanjeng Nabi Mi'raj
niki bertemu dengan arwah mujarabah. Ajeng nomor kalih Kanjeng Nabi ketemu kalian arwah mutasarrifah. Arwah mutasarrifah menika arwah ingkang sampun manggen wonten jasad ingkang tasih dereng pisah. Tegese arwahipun tiang-tiang ingkang tasih gesang. Isih urip Kanjeng Nabi pinanggih setunggal Nabiullah Idris alaihissalam. Nabi Idris alaihissalam menika tasih sugeng. Ning piyambakipun manggen wonten alam malakut. Akhiripun Nabi Idris alaihissalam niku gadah sifat-sifat kaya sipate malaikat. Teng mriku mboten butuh mangan, mboten butuh ngombe, mboten butuh turu, mboten. Nomor kalih nggih niku rohipun Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam niki nggih tasih sugeng. Wong bapak niki jenenge arwah mutasarrifah. Enten arwah mutasarrifah ingkang tasih wonten bumi. Setunggal arwahipun sahabat Bilal, muadzine Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nomor kalih arwahipun tiang estri garwane Abi Tolhah, imro'api Abi Tolhah. Sing nomor 3 pinanggih kalian arwahipun Humaisah binti Milhan. Kepanggih arwahipun tiang 3 ingkang tasih sugeng, ingkang tasih manggon teng bumi. Nggih niki arwahe sahabat Bilal, imro'ati Abi Tolhah kalian Humaisah binti Milhan. Niki pinanggih wonten surga. Ketika Kanjeng Nabi dipersilahkan nggih ningali surga. Para bapak niki beberapa contoh arwah ingkang mutasarrifah, ingkang tasih sugeng, ingkang pinanggih kalian Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ugi Kanjeng Nabi pinanggih kalian arwah mufariqah. Arwah mufariqah menika arwahipun tiyang ingkang sampun pejah. Ingkang sampun pecah. Sepindah arwahipun para anbiya wal mursalin, para syuhada, para sholihin ingkang sampun sedo akhiripun pinanggih wonten Masjidil Aqsa kalian Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bareng-bareng salat. Dimami kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki para bapak nggih. Satu akidah sing perlu dipun jawab. Oh, arwah-arwah niki para ibu lan para bapak kok kena dijak sembahyang. Carane sembahyang ya apa? Mengke kula terangaken teng wingking. Lajeng ugi pinanggih arwahipun tiang-tiang ingkang sampun sedo sanese kadosene rohipun Nabi Adam, rohipun Nabi Musa, lan nabi-nabi sanese wonten alam malakut.
Ampun genep 3 pilih Kanjeng Nabi Mi'raj niki pinanggih kalian arwah ingkang nggih macem 3. Setunggal al arwah al mujarrodah. Nomor kalih al arwah al mutasarrifah. Sing nomor 3 al arwah al mufariqah. Para bapak, nalikane Kanjeng Nabi minggah dipun antar kalian malaikat Jibril alaihissalam. Nilai saking Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi kalian malaikat Jibril ance-ance watu sing disebut Sohrah. Saking ance-ance watu terus munggah. Sumah taroko samaan ba'da samain. Hatta taha ila arsil istiwa. Wahtanaqal hujuba wal astar ila an sami'a syarifal qolami ala safahatil lauhi al mahfud. Terus naik langit demi langit, langit demi langit sampai dumugi arsil istiwa. Asil istiwa niku bahasa lain Sidratil Muntaha. Arsil istiwa. Dalam bahasa lain Sidratil Muntaha. Sampai dumugi ngriku beberapa tabir ditembus. Tutup gaib niki ditembus. Sampai Kanjeng Nabi mireng syarifal kolam, gerit-gerite pulpen, nulis wonten lembaran-lembaran Loh Mahfud. Itu Kanjeng Nabi sampai pireng. Kanten napa nggih? Tabir-tabir gaib niki mun dibuka kali Gusti Allah. Sampai pendengaran Kanjeng Nabi nggih mirengaken syarifal kolam. Dalam bahasa kitab yang lain boten syarifal kolam tapi syarirul kolam. Wasam'uhu yasma'u syarirul kolam. Pendengaran Kanjeng Nabi adalah mendengar gerit-gerite pulpen nulis teng Loh Mahfud. Sareng dumugi ngriku malaikat Jibril mandheg alaihissalam. Banjur Kanjeng Nabi dawuh, "Ma baluka tarotani ya Jibril?" Kenging napa pengen kok ninggal kula? Malaikat Jibril matur, "Ya akramal khalqi 'ala Allah. Taqaddam 'ala rabbik wadharni fahadha makani. Mata taqaddamtu qadra dzarratin akhraqatni anwarul haibati wa su'a'u azumati." Malaikat Jibril matur, dengan maju ya akramal khalqi, wahai nabi luwih utama-utamane makhluk, luwih mulia-mulyane makhluk, maju dengan maju menghadap Allah, tinggalkan aku. Nggih namung dumugi ngriki panggonan kula. Seumpamane kula minggah malih aja maneh kok sakilan. Pun sak dhuwure semut mawon kula kobong nggih. Kobong kalian anwarul haibah, nur kewibawaan Allah
nur kebesaran Allah. Kula terbakar. Nggih namung dumugi ngriki tugas kula menghantar dhateng panjenengan. Monggo pengen minggah ngrika. Falamma hammal Mustafa sallallahu alaihi wasallam ayataqaddama wa yanzila Jibril alaihi salam qala lahu ya aminal wahyi alaka min hajatin ila Allah taala fi hadzal maqam kama taqaddama minka li abi Ibrahim. Bareng kanjeng Nabi sampun menghendaki melangkah maju tegese naik malaikat Jibril mandap kanjeng Nabi takon dateng malaikat Jibril ya amina wahyi wahai malaikat yang dipercaya membawa wahyu ngepengen kagungan hajat datang Gusti Allah di tempat ini. Kados dene rumiyin dengan kagungan hajat datang Gusti Allah untuk menolong Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim biyen nalika dibakar teng api kalih Raja Namrud, malaikat Jibril niku nakoni nggih dhateng Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim napa sampean kagungan hajat kalih apa mau sampean mboten gadah hajat? Oh nggih, tapi mboten dhateng jenengan. Gadah hajat dhateng sinten? Dhateng Allah. Nek gadah hajat nggih pengen nyuwun, mboten kula mboten nyuwun, wong Allah sampun pirsa piyambak. Niki para bapak nggih. Nabi Ibrahim. Dan niki malaikat niku kagungan hajat dhateng Allah suatu permohonan nggih kangge nulung Nabi Ibrahim ingkang dibakar di tengah-tengah api niki. Lane kanjeng Nabi matur napa pengen kagungan hajat dhateng Gusti Allah teng makom niki. Kados dene rumiyin ing kagungan hajat kangge nulung Nabi Ibrahim alaihissalam. Lajeng malaikat Jibril matur na'am ya sayyidal bashar. Nggih kula gadah hajat wa ya sayyidal bashar o gustine manungsa. Faqala wa mahya kan Nabi dawuh hajat napa Jibril. Faqala tas'alullaha li azza wa jal al-amna mim makrihi wa suhtihi wa iqabihi. Nabi nggih nakoni dhateng malaikat Jibril napa hajati panjenengan. Malaikat Jibril matur kula panjenengan suwunaken dhateng Gusti Allah supados kula menika slamet saking bendune Allah. Selamat saking siksane Allah. Malaikat Jibril Pak nggih. Tasih tawasul dhateng kanjeng Nabi selamat nggih. Saking bendune Allah, selamat saking siksane Allah. Malaikat Jibril nggih. Jaluk tulung kanjeng Nabi supados nyuwun dhateng Gusti Allah wilujeng saking bendune Allah. Saking siksane Allah. Mila kanjeng Nabi nalika disuwune pirsa kan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidah Aisyah matur ya Rasulullah menawi kula menika menangi Lailatul Qadar napa ingkang kula waca? Donga napa ingkang kula damel? Nabi dawuh ndonga Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah
wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Iki kengken jaluk swarga, kengken jaluk perlindungan saking neraka. Kengken jaluk ning Gusti Allah, aja sampai gak jaluk. Nggih. Sampai malaikat Jibril mawon nyuwun tulung, nggih. Nyuwun slamet saking bendone Allah, nyuwun slamet saking siksane Allah. Fataqaddama Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila makanin yasilu ilahi nabiyyun mursalun la malakun muqarrabun. Anjing kanjeng Nabi terus minggah, kanjeng Nabi maju. Sampai dumugi panggonan ingkang saged ditempuh kalian nabiyun mursalun. Nabi yang diutus nggih niku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dipun paringi kemampuan sampai ke tempat itu. La malakun muqarrabun, malaikat sing darani muqarrabun. Malaikatul muqarrabun niki mboten saged sampai teng tempat niki. Oh, malaikat Jibril mawon tasih tengene arsyil istiwa sidratil muntaha pun mboten saged munggah malih. Akhiripun kanjeng Nabi mulai penghormatan datang Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Allah juga menghormati lan uluk salam datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha. Ini sampai dumugi niku. Faqala sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi terus matur datang Gusti Allah. Matur niki sakderenge kanjeng Nabi didhawuhi tentang kewajiban salat. Matur datang Gusti Allah, mature ngeten, ya Rabbi ummati. Ya Rabbi ummati, wahai pangeran kula, ummati pengen welasi umat kula. Ummati ay irham ummati. Pengen welasi umat kula ya Rabbi. Faqala azza wa jalla ya Muhammad inni qad manantu ala ummatika bisamaniyati asya. Lam amunna biha ala ahadim minal umam asabiqah. Gusti Allah dawuhe Muhammad, temenan ingsun paring kenugrahan maring umatmu kelawan 8 perkara. Sing kenugrahan 8 perkara iku ora tak wehno maring sapa wae umat-umat sing dhisik. Al-awwal kang pertama, inni lam akhluk khalqan fis samai wala fil ardi afdhala alayya min ummatika. Nomor 1 Muhammad, aku ora ndadekno makhluk ning dhuwure langit lan ning ngisore bumi. Ora gawe makhluk ning langit lan ning bumi sing luwih utama mungguhe ingsun katimbang umat ira. Di makhluk sing paling utama diciptakan Allah teng langit, diciptakan Allah teng bumi niku ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Bapak nek dipikir panjang nggih. Niki penjelasan nggih panjang. Iki sing luwih utama makhluk digawe Gusti Allah ku umate Kanjeng Nabi.
Mila kula pengen kedah banyak syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dina apa didadekno umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asani inna mi'ata alfin wa arba'atin wa isrina alfan minal anbiya mustaquna ilaika wa ila ummatika. Nomor loro Muhammad sak temene 100.000 lan 24.000 para nabi iku kabeh padha rindu maring sira lan padha rindu maring umat ira. 124.000 nabi. 124.000 nabi. Iki padha bronto, padha rindu maring sira lan maring umat ira. Asalis ini lam ukti ummatakal kafir minal amwal mislama sabako minal umam li alla yatula alaihimul hisab yaumal qiyamah. Nomor 3 sak temene ingsun ora maringi umatmu bondo sing akeh. Umatmu ora tak paringi bondo sing akeh kaya dene umat-umat sing dhisik-dhisik. Supaya apa? Supaya besok ning dina kiamat lan jeratane ora suwe-suwe. Para bapak, sak sugih-sugih umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana sing sugih kaya umat sing dhisik. Kaya dene suguhe Qarun, nggih. Kaya dene suguhe Nabi Sulaiman. Mboten saged mandingi. Umat Kanjeng Nabi, nggih. Baik umat niki sing barengan kali umat Kanjeng Nabi sing dane wong Yahudi Nasrani sugih kaya apa ora mbandingi sugih umat-umat sing dhisik. Iki sugih Bilqis, wonten Sun'a, sugih Saddad bin Ad, nggih sugih Nabiullah Sulaiman alaihi salam mboten bandingi. Ing zamane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana wong Yahudi, ana wong Nasrani, lan ana wong Islam. Wong Islam sugih kaya apa ora ana sing bandingi sugih wong Yahudi. Napa sebabe Gusti Allah welas saking cintane Gusti Allah dhateng umat Islam min umatin Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai niku umate Kanjeng Nabi sing Islam ki mboten diparingi bondo sing kathah. Kaya dene bondone wong Yahudi, bondone wong Nasrani. Tujuan utama apa? Mergo jenenge bondo niku halaluhu hisabun wa haramuhu adzabun. Bondo iku halale besok bakal ditakoni dilanjerat, harame besok dadekno siksa. Mulane umatmu Muhammad ora ana sing tak paringi bondo sing akeh supaya hisabe besok ora suwe-suwe. Arabi nomor 4 ini lam ukti ummatakal quwwah bil amwal wal aulad misla umami sabiqah hatta kafaru wajahadu nikmati. Nomor 4 Muhammad temen ingsun ora maringi umatmu kekuatan kelawan bondo lan anak.
Umatmu ku ora tak paringi kekuatan nganggo bondo lan anak. Kuwi dene umat-umat sing dhisik. Kuwi bapak umat-umat sing dhisik niku kekuatane siji teng bondo, nomor loro teng anak. Nggih. Anake kuatah. Ungkapane bondone kathah, nggih. Anake kathah ati hebat-hebat. Ini punya kekuatan yang luar biasa. Apa ora taparingi supaya ora padha ngufuri ingsun. Supaya ora angas maring kenikmatan ingsun. Wong-wongku tak paringi kekuatan dengan pakai harta, ya kaya Korun. Tak paringi kekuatan dengan harta seperti Saddad bin Ad. Tak paringi kekuatan dengan anak, ya kaya dene Saddad bin Ad. Iki bojone ku sampai 1000, anake lanang tok 1000, durung anake wedok. Itu mempunyai kekuatan yang hebat karena harta dan anak-anaknya. Oh Bapak, termasuk kaum Ad, kaum Samud niku anake kathah. Lanjut sing nomor 5, ini lam utawil a'marahum fatajtami'a alaihi min dzunub kama taqaddama min ghairihim. Nomor 5 Muhammad, temen ingsun ora maringi umur dawa maring umatmu. Mate Kanjeng Nabi ku umure pendek-pendek. Dimulai Kanjeng Nabi umure namung 63, pendek. Para bapak sing panjang Abdul Qadir Jailani, tapi nggih namung 91. Enten maring umur namung umur 70. Enten sing pendek malih sinten? Umar bin Abdul Aziz dadi khalifah, umure namung 33 tahun. Imam Ghazali namung 55 tahun. Laire 450, sedane 505. Berarti umure namung 55 tahun. Lur Bapak Imam Syafi'i nggih namung 3 tahun. Iku umure pendek-pendek, mboten panjang. Mboten kaya umat sing dhisik. Fir'aun umure sampai 400 tahun. Nabi Nuh sampai 1000 tahun. Saddad bin Ad sampai 1000 tahun. Umure panjang-panjang. Para bapak, umure umat Kanjeng Nabi ku pendek-pendek. Wingi dipuntahaken wonten bab umur sing barokah. Umure umat Kanjeng Nabi niku pendek-pendek. Malah enten salah seorang murid matur datang gurune, "Kula pengin kados Bani Israil." Apane sing mbok pingine? Umure panjang-panjang. Itu didhawuhi Gusti Allah gak ngersakno umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sampai melengkung kaya gendhewa, merit sampai kaya tampar. Melengkung kaya gendhewa niku napa? Saking oleh poso terus sampai kuru melengkung. Saking nemen oleh sembahyang terus sampai gegeriku melengkung kaya gendhewa, kaya orang. Allah tidak menghendaki begitu. Allah ora menghendaki umat Kanjeng Nabi ku poso terus sampai kaya tampar. Tampar ku rek cilik Pak. Wong ku kapane poso terus gak tau mugel. Niku dadi awake merit kaya tampar.
Allah tidak menghendaki begitu. Tapi sing dikehendaki Allah umat kanjeng iku bener, niat sing bener, madhep sing bener maring ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Lane saking umat kanjeng Nabi niku nek ibadah wonten Lailatul Qadar sewengi tok mawon padha ambek lakune Bani Israil, salat ora tau leren, poso ora tau leren, suwene 1000 wulan. Nggih bahkan umat kanjeng Nabi sing dadi waline Allah Subhanahu wa taala iku setiap saatnya dadi kaya Lailatul Qadar. Iku sing dikendaki Allah umur ora panjang-panjang tapi badai bentet penuh dengan ibadah. Senajan umur pendek ning ibadah iku penuh nggih niku diarani umur panjang. Asadisu sing kaping 6 ini lam uaqib ummataka inda kulli dzambin kama aqabtu al umam asabiqah. Sing nomor 6 sak temene ingsun ora bakal nyiksa umatmu Muhammad nggih nalikane saben-saben dosa. Umat kanjeng Nabi niku nglakoni dosa dijarno mek Gusti Allah. Mboten kaya umat sing dhisik. Umat sing dhisik niku dikandani nek Sabtu aja golek iwak. Nggih. Wong Yahudi, Sabtu-Sabtu golek iwak. Akhiripun terus pundi awake langsung disiksa dadi babi, kalih dadi kethek. Nggih. Dadi kirodatan iku bedes wa khonazira dadi celeng. Itu namung melanggar niku tok. Lah umat kanjeng Nabi wae Jumat iku aja mancing. Jumat aja belah. Aja ning tengah laut golek iwak, golek ya dijarno ae. Kok dadi kethek niku kira-kira sak Jumbang kuwetek tok. Lah wae Jumat ora Jumatan ning pasar dodolan. Wae Jumat ora Jumatan, bangga nunggu bensin ning pom. Jumat ora budal Jumatan nunggoni warung. Oh kok koyok biyen to. Iku ning Jombang terutama ning daerah liyane wadah toko ditunggoni kethek. Bensin ditunggoni kethek. Nah, terus pundi kalih Gusti Allah ditunggu sampai mati. Nggih. Kok sadurunge mati gelem tobat diterima tobaté kalih Gusti Allah. Loro bapak senajan dosane kaya apa umat kanjeng Nabi tobat diterima tobaté. Sampai wali-wali sing dhisik niku mboten mulus. Mulai saking alit mun sae niku mboten. Enten sing asale begal Abu Yazid Al-Bustami. Enten sing asale ku tukang godho wong wedok jenenge Syekh Hasan Al-Basri. Enten sing asale peminum berat penggoda wanita jenenge Utbah Al-Hulam. Wali-wali ku biyen kaya ngoten kawitane. Fudail bin Iyad niku seorang pembegal. Nek petuk wong ayu ngoten diintip mawon omahe pundi bengi ku diserbu. Fudail bin Iyad. Akhire barang sadar dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Wonten kitab Al-Kabair didhawuhaken umat kanjeng Nabi ku nglakoni dosa apa wae iku ora disiksa ngenteni kapan wis mati. Kejaba dosa loro. Nek dosa loro iku dilakoni ora usah ngenteni mati, isih urip mun disiksa kalih Gusti Allah.
Nomor siji dosa nglarakno atine wong tuwa. Nglarakno atine wong tuwa, mboten usah ngenteni mati. Para bapak isih urip mun disiksa kalih Allah. Banjur nomor loro dosane minum minuman keras. Minum minuman keras yang terus-menerus tidak bertobat. Iku disiksa Gusti Allah sebelum mati. Nggih. Iki delok mawon nek kakean ngombe, kakean narkoba, terus akhire otake miring. Nggih. Are dadi wong stres. Dadi wong stres ngoten pun tersiksa para bapak. Nggih. Golek penggawean orang ngira diterima mbek juragan. Jaluk bojo gak diterima ambek calon mertua. Aman oleh bojone ayu-ayu dijaluk arek miring otake. Engko kakean ngombe. Nah, para bapak di dunia sudah tersiksa. Kudu dosa kalih. Asabi'u inni akhartuhum ila akhiri zaman. Hatta la yatula muksuhum fit turab. Nomor 7 sak temene ingsun iku ngakhirno wujude umatmu. Umatmu ku tak gawe ning gone zaman akhir. Umat Nabi Adam dhisik, Nabi Nuh dhisik, Nabi Hud dhisik. Umat Kanjeng Nabi ku didadekno akhir ibarate mangsa ngoten pun wektu asar. Mulai saka esuk niku umat Nabi Adam terus sampai wektu asar sudah hampir terbenam matahari nembe umat Kanjeng Nabi diwujudaken. Maksudnya apa? Kok dideleh buri dawe Gusti Allah supaya gak suwe-suwe manggon ning jerone lebu. Ora suwe-suwe manggon ning kuburan. Nek mulai Mbah Nabi Adam sampai besok dina kiamat bangkit dari kubur-kubur apa lamanya? Ya umat Kanjeng Nabi kan boten suwe-suwe. Sebab ibaratnya waktu wis asar. Wis asar tinggal sedikit. Nanti bangkit. Umat Kanjeng Nabi dipersilahkan dulu. Sing ditangekno saking kuburku umat Kanjeng Nabi dhisik. Rasul nggih wonten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing paling dhisik ditangekno. Bareng tangin niku Kanjeng Nabi tolah-toleh urung ana sapa-sapa. Kanjeng Nabi mun nangis, umati. Pundi Gusti umat kula? Pundi Gusti umat kula? Panjenengan para bapak, para ibu nek ana musibah. Ana musibah mbuh tsunami, mbuh musibah kebakaran, mbuh musibah banjir. Terus sampean slamet, sampean takokno pundi umatku ngono ta. Terus takokno mana istri saya ngono. Mana istri saya, mana anak saya. Takokne ngoten. Kanjeng Nabi mboten takokno bojone, mboten takokno putra-putrane. Umati. Nah, para bapak mboten namung teng riku tok. Mangke menawi sampun digiring nggih wonten mahsyar asing ditegakkan bendera jenenge bendera hamdu. Bendera hamdu ku benderane Kanjeng Nabi. Sapa-sapa wong sing bisa berlindung di bawah bendera itu maka akan selamat di hari kiamat. Kanjeng Nabi nyabrang dhisik ngliwati Siratul Mustaqim
sampai dumugi hujung sirata mustaqim jembatan Ugalagil. Nggih. Niku sangat berat. Perjalanan siratal mustaqim niku 30.000 tahun. Nek dibanding koyok melaku biasa teng bumi 30.000 tahun. Yang 10.000 tahun mendatar, 10.000 tahun naik, 10.000 tahun menurun. Nggih. Lho Bapak digambarno cilik luwih cilik tinimbang rambut pinara 7. Luwih landhep katimbang pemes kaping 7. Koyok ngoten. Napa digambarno koyok rambut di para 7, koyok pemes, pisau cemukur koyok silet, nggih, lebih 7 kali tajamnya saking sulite nguwat teng niku, saking sulite. Para bapak, iki wong sing wong biasa sing besok nguwat sirata mustaqim koyok kilat. Niku wong sing manut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku bareng mun liwati sirata mustaqim terus meneng diaturi masuk surga mboten kersa namung ndongakno umat ditunggoni. Allahumma sallim. Allahumma sallim ummati. Allahumma sallim ummati. Ya Allah, selamatkan umatku. Selamatkan umatku. Para bapak, niki Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah sing manut ambek Kanjeng Nabi jamaah aja sampe mbok tinggal. Kanjeng Nabi dawamul jamaah, mudawamatul jamaah, lanjungi jamaah. Walaupun jamaah sama istrinya, walaupun jamaah sama anaknya, ojo sampai tinggal jamaah. Bukan Nabi dawuh ku nek jamaah terus menerus mudawamah istiqomah dijanji perkara 6. Nomor 1 ora bakal fakir selama hidup. Kapan jamaah iku dilakoni sing temenan, diistiqomai. Ora bakal fakir selama hidup. Sing nomor 2 ora bakal disiksa ning kuburan. Nomor 3 misune nampa catatan amal nampa nganggo tangan tengen tur madhep. Ki tandane apik nampani tangan tengen tur madhep. Sing nomor 4 nguwat siratal mustaqim kal barqil hatif. Nguwat siratal mustaqim kaya kilat sing nyander. Lap wis teko bumi surga. Nggih. Banjur sing nomor 5 besok perumahane ku bareng ambek perumahane para nabi. Nggih. Awor ambek perumahane para nabi teng surga. Sing nomor 6 bakal digaweno omah tingkat 40 terdiri dari emas perak, dari mutiara putih, mutiara merah. 40 tingkat, 1 tingkat iku dhuwure padha mbek bumi langit. Ku wong kapane ahli jamaah. Mulane didhawuhna teng kitab Kifayatul Atqiya, tanda-tandane wong ngaji, tanda-tandane wong golek ilmu bukan karena Allah, bukan karena akhirat. Salah satu tandanya adalah tidak berjamaah tanpa udzur. Ku tandane oleh golek ilmu ora krana Allah. Oleh golek ilmu ora krana akhirat. Ora jamaah tegese tinggal jamaah tanpa udzur dan mengabaikan sholat qobliyah ba'diyah. Lan sholat-sholat disunataken muakkad. Ora bapak keseniku sampun nomor pinten? Nomor 7. Banjur nomor 8 asamin ini lam ufshi
sirrahum kama afsyaitu sirral umam wa ahbarahum ilaik wa ila ummatika wa innahu laisa ba'daka nabiyyun wala qur'anun wa hadza kulluhu bi barakatika ya Muhammad. Sing nomor 8, aku orang ngeler-ngeler rahasiane umatmu kaya dene aku ngeler-ngeler rahasiane umat-umat sing dhisik-dhisik. Rahasiane umat-umat sing dhisik tak tulis nggih ning ngene kitab Samawi, kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, kitab Al-Qur'an, tak sebut-sebut ning rahasiane umatmu ora tak sebut-sebut. Lan maneh sak badane sliramu Muhammad ora bakal ana nabi maneh lan ora ana Al-Qur'an maneh. Di nabi yang terakhir cukup sliramu lan Qur'an ya cukup Qur'an sing tak paringake sliramu. Kuwabe iki krana barokahmu Muhammad. Ba'da niki kanjeng Nabi matur ya Rabbi in abdaka Jibril sa'alani an as'alaka antu amminahu makraka. Gusti kawula pengen ingkang asma Jibril nyuwun dhateng kula supados kula nyuwunaken dhateng panjenengan ingkang supados Jibril menika slamet saking bendu panjenengan. Kanjeng Nabi matur sepindah mboten midhangetaken jawaban. Lajeng Kanjeng Nabi mbaleni malih ingkang kaping kalih. Yen niku nyuwunaken dhateng Gusti Allah sepatus malaikat jin iki slamet saking bendune Allah. Barang di bulan barene kalih Kanjeng Nabi, akhiripun Kanjeng Nabi mirengaken dawuh. Sing dawuh niku minal malikil wahhab, saking raja yang banyak memberikan pemberian. Ya Muhammad qad amantuhu makri. Muhammad temen ingsun paring samet maring malaikat Jibril saka benduku. Kanjeng Nabi bungah. Nggih. Padan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril bahwa farihun masrur. Kanjeng Nabi bungah. Terus pedhok Jibril awe kabar. Nggih, awe kabar. Bilih Gusti Allah sampun maringi napa sing dados penyuwune Jibril. Banjur malaikat Jibril bungah lan malaikat Jibril dawuh alhamdulillahi ala kasrati an'amihi. Bumaqala ya Muhammad kullu dzalik bi barakatika wa luwi qadrika inda rabbik sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Alhamdulillah atas banyak-banyak kenikmatan Allah. Muhammad niki sedaya kanten barokah panjenengan. Lan derajat pengen ingkang tinggi di sisi Allah. Nah, para bapak niki Kanjeng Nabi matur dhateng malaikat Jibril setelah nggih berdialog dangu kalian Gusti Allah. Ingkang akhire Kanjeng Nabi nampa kewajiban sembahyang kaping 5 sedinten sedalu. Para bapak, para ibu, wau enten arwah-arwah. Di arwah-arwah
arwahipun tiang-tiang ingkang sempurna. Ojo dibanding ngambek roe wong biasa. Fa'lam anna li arwahil kumali tasarrufatin salasatin. Ruhipun tiang-tiang ingkang sempurna, yang sing kamil. Yang sing kamil niku nggih para nabi, para rasul, nggih para wali-waline Allah. Iki para bapak gadah tasarrufatin salasatin. Tasarrufatin niku tegese napa? Dipun paringi pengaturan, iso ngatur. Dalam bahasa lain, kemampuan bertindak, kemampuan berbuat. Mulane wonten kitab-kitab tasawuf, wali-wali sing dhuwur-dhuwur niku nggih kadang-kadang dibubui dengan kata-kata ditasarruf. Ditasarruf niku wali sing panjen dhuwur derajate, sing termasuk al-auliya al-muqarrabun. Niku dawuh tasarrufat duweni kemampuan berbuat, duweni kemampuan bertindak. Kemampuan berbuat niku pertama at-tajassud wa tamthil bisuwar. At-tajassud niku para bapak iso metu jasati. Roe niku lho saged ngetok jasate, ngetok ana rupane. Mun niki kata-kata sing singkat, mangke penjelasane teng mburi. Di arwah niku saged tajassud wa tamsil bisuwar, saged metu jasate, metu rupane. Saged tajassud niki para bapak ana kalane roh niku dereng enten jasadi. Tegese dos pundi roh niku dereng metu jasati, jasati tasih dereng didamel. Nggih. Arwah mujarradah. Isi arwah mujarradah niku diparingi Allah kekuatan, kemampuan untuk tajassud, ngetok jasati. Salah satu contoh kados wau sing kula contohno nggih Imam Ghazali sik rupa roh niku ngetok jasate. Nggih. Sampai bisa berdebat kalih Nabi Musa. Syabdul Qadir Jailani nggih ngoten wektu niku mujassad metu jasadi. Sampai kanjeng Nabi bisa ancik-ancik ning pundake. Niku jenenge tajassud. Para bapak termasuk yang hebat yaiku Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Niku pengane tasih dereng lahir. Nalikane seorang dari Persia jenenge Salman Al-Farisi sing ngabdi teng Kanjeng Nabi, lajeng akhire ngabdi teng Sayyidina Ali kali Siti Fatimah. Salman Al-Farisi ku nanti dikepung binatang-binatang buas. Nggih. Salman Al-Farisi. Lho kok tiba-tiba Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku rawuh lajeng ngusir binatang-binatang buah niku. Padahal niku Sayyidina Ali tasih dereng lahir. Niku jenenge arwah. Arwah sing mujarradah jenenge zit tasarruf, diparingi kemampuan bisa bertindak.
ku Sayyidina Ali tasih dereng lahir. Iku sampun nggih ngetok rupa jasad ngusir binatang-binatang buas sing badhe nggih menerkam dhateng Salman Al-Farisi. Bapak saterusé ana kalane arwah sing gadah tasarufat niku wau sampun kumpul kali jasati. Artine arwah mutasarrifah. Niki sampun berhubungan kali jasati. Iki para bapak arwahe niku kaya dene tajasute wong-wong sing sempurna ngetok dhateng murite, ngetok dhateng tiang-tiang sing cinta dhateng piyambake di waktu mboten tilem fil yaqdah. Nggih. Kapan niku nalikane Robitoh banyak membacakan Fatihah dhateng piyambake niku kadang niku rawuh. Para bapak nalika semanten kula supe taune. Wekdal niku kula tasih wonten griya ler. Wonten griya ler. Waktu niku griya kula niku diganggu kalih jin. Niku nemen nek ganggu. Kapan daluku sering pojokan niku diuyui. Uyuhe niku kuning muruh ngoten sampai tekan tengah jogan. Terkadang kasur kula niku diuyui, keploh. Modele atik bunder nek nguyuh tengah bunder. Ombone sampai luwih ombo katimbang tempeh. Nggih, sak ombone meja bunder niku nek nguyuhi. Kasur niku keploh. Ambune nggih pesing. Ku dalu-dalu kinten-kinten jam 1:30. Romo Kiai Sodik nenu watu ku rawuh. Mal dalem awakmu susah yo. Nggih ngono. Muga wektu iku kan si anyaran mlebu thariqah. Ono si anyar ku dikandani ke ngwandel. Anyar mlebu thariqah si anyaran. Nggih. Nek susah, nek kena coba ora oleh wadul-wadul. Nggih. Nek kena susah ora oleh wadul-wadul ning sapa-sapa. Kula nggih mendel mawon mboten wadul-wadul, jane nggih nemen susahe. Nggih. Para bapak Yai Sodik rawuh. Iki mu Yai Jalil lagi tas rawuh ning omahku. Assalamualaikum. Sahabat bi aku waalaikumsalam. Yai Sodik sakniki sampean Buddha tawak beras tulung ana Jamal. Oh bapak. Niku pada Yai Jalil ku teng dalem. Arwah niku lho, arwah niku mujasad rupa jasad. Teko teng daleme Yai Sodik salaman assalamualaikum. Buddha ning tambak beras Jamal tulungono. Iku jenenge mujasad para bapak. Sering teko jasate kaya ngoten niku pada arwah niki arwah. Niku datang tiang-tiang sing sayang kalih Yai Jalil, murid-murid sing temen teng Yai Jalil. Nggih. Mal Yai Jalil ngono ampuh. Terus pundi Pakde, aku tahu bengi-bengi diparani Yai Jalil. Nggawa cangkir ambek gelas. Cangkire ana tutupe, cangkirku dikebeki madu. Yai Sodik niki sampeyan wacana Quran khatam ping 12. Wacana Quran khatam ping 12. Iku temenan mah, ya ana cangkire, ya ana madune, ya nek lepeke. Bangun mbek Israel ditinggal wis gak ana Yai. Pak niku jenenge mujasad.
arwah iku metu jasate. Nggih. Mal tu tak wacana Quran sampai hatam ping 12. Esotik kan hafid Quran. Arepe hatam ku mal wis teko nunggoni Yai Jalil. Begitu hatam Quran, Yai Jalil sing donga, ban donga wis pelas wis gak ono mal Yai Jalil. Ku dadi arwah wong sing sempurna kados ngoten niku mboten aneh. Nggih. Mboten aneh. Mulane aja sok nentang, aja sok nentang. Iku jenenge arwahil kumal. Ese sugeng pun kados ngoten. Nggih. Lajeng kadang-kadang ku datang dalam impian. Wonten impian tapi bisa berdialog, mukalamah, omong-omongan, memberikan petunjuk. Terus Bapak enten salah satu saking murid Romo Yai Jalil. Iku bengi-bengi niku turu digugah. Nggih. Digugah. Nggih. Tapi dalam impian loh, dalam impian, ru'ya. Terus tangi rumangsane terus wudu, bar wudu nggih terus badhe salat. Sing Romo Jalil barengi salat. Sing tiyang niku terus matur pengen yai sing imami. Mboten sampean sing imami. Mboten jenengan mawon sing imami. Mboten sampean sing imami. Akhiripun murid niku kan dadi imam. Nalika dadi imam, Yai Jalil niku kok jejer pas. Padahal imam mesti kan luweh ke belakang, nggih mboten. Rodok mburi. Tapi niki mboten jejer pas. Akhiripun terus bareng bakdo ngipi niki terus sowan Romo Yai. Sowan. Nggih. Nggih matur, wonten ngriku matur. Terus pundi to Yai? Kula ngipi kok ngeten-ngeten. Terus sejenengku dawuh, guru mursyid iku ngomong nang murite. Murid iku ning ndi wae panggonane selalu diberi bimbingan ambek gurune mursyid. Nah, ngoten. Iku jenenge irsyad, memberi petunjuk. Memberi bimbingan. Napa dadi makmum kok jejeri? Niki artine memberi bimbingan. Memberi bimbingan datang murid. Iki teng mriki nggih ngoten. Au fi ru'yati fi halatil manam, di dalam impian. Muka lamatihim iso mengomongan wa irsadim iyahu. Wa kata jasudihim fi suwar fi amkinatin muta'adidatin fi lahdatin wahidatin. Kama waqali ba'din minal auliya al-kumal. Syekh Qadi Bilban Al-Mausili. Oh Bapak, nggih. Kadang-kadang arwah niku istilah teng tasawuf niku jenenge latifah. Latifah. Arwah latifah ku jenenge jasad halus. Niku bisa pecah-pecah pirang-pirang dalam waktu yang lahdotan. Lahdotan ku sesaat tok. Kadang-kadang wonge teng omah pedhuk teng mriku teng Bawian kalih tiyang. Pedhuk tiyang teng Surabaya. Wektune padha. Nggih. Bapak sering Romo Yai dawuh, Jamal kula kadang-kadang nggih bingung. Ana wong mara nggo hadiah kuwata, nggo hadiah kata. Nggih. Meningeten matur nuwun Yai, kok mboten enten jenengan kula dados napa? Iki tiyangku dibegal, kalih begal. Begale mbeto senjata tajam. Nggih. Lah kok ngriku Yai Jalil mara-mara niku terus rawuh. Bareng rawuh tiyang-tiyang padha semburat melayu. Nggih. Padahal Yai teng dalem. Gitu yang sing ditulungi iku to sowan ngriku beto hadiah.
Nggih bija ngoten niku. Terus tunggal malih kula sing ngomong-ngomongan dhewe. Kali jenenge Pak Subhan. Pak Subhan niku jago silat mbawean. Nggih. Jago silat. Ya mbake dateng Tulungagung pun 3 tahun setengah ninggal bojo ninggal anak. Nggih. Mboten kepengin wangsul. Nggih napa sing dadi perintah yai ditandang. Terus suatu malam kula kalih piyambake tilem bareng jejer kula takoni. Pak, sampean ini kan orang bawean. Sudah punya istri, sudah punya anak. Kok sudah 3 tahun setengah kok enggak pulang? Ya. Dia menjawab, enggak, saya enggak pulang. Kalau tidak diperintah yai. Diperintahi pulang, saya pulang. Loh, asal usulnya gimana? Kok takon ngoten. Asal usulnya saya ini ya namanya orang mau jago silat, pendekar ya. Banyak yang tidak senang. Di Mbawen itu banyak pendekar-pendekar yang ahli sihir. Kebetulan saya cari ikan dengan pakai perahu kecil, pakai layar, disihir layar saya, putus. Datang gelombang yang besar. Ya, harapan hidup sudah tidak ada, Pak. Tahu-tahu kok di ujung perahu saya ada anak muda. Ya, kulitnya sawu mateng. Kulitnya sawu mateng. Artinya hitam manis. Akhirnya perahu saya ini stabil. Akhirnya saya bisa mendarat dengan keadaan selamat. Saya tanya, saudara ini siapa kok di perahu saya? Abdul Jalil Tulungagung. Ya. Terus tidak ada orangnya. Saya bersumpah Yai Jamal, akan saya cari sampai ketemu. Sudah ketemu, saya akan jadi muridnya. Loh, ini para bapak tajasud. Tajasud. Niku saged dadi pirang-pirang. Kadang teng ngreka nulungi wong dibegal, ngreka nulungi niku prau badhe tenggelam, kaya ngoten niku. Nggih. Iki kapan bicara masalah niku wong awake dhewe ku ora tekan kono, wis kok ngandel ngoten nak ampun. Nggih. Nek mboten ngandel niku cilok, wis ora iso gak ngandel pisan. Nah, para ibu lan para bapak niki koyok dene Qadhi Bulban niku ceritane panjang. Mboten kula critaken Qadhi Bulban Al-Mausili. Lan kados dene ingkang dipun sebut-sebut wonten kitab-kitab sufi nggih. Tajasud nggih. Kaya dene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku wau nalikane dumugi Masjidil Aqsa arwah para nabi-nabi sing pun sumare niki mun arwah mufariqah niku padha tajasud sembahyang bareng kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arwah Nabi Musa menjemput tajasud rupa jasate nggih. Lajeng sing kaping kalih tasarruf fil ajsad al-insaniyah. Niku tasarruf diberi kemampuan nggih wonten jasad-jasad manusia. Kaya dene rohaniyah. Rohaniyah sing rohaniyah iku berupa nur. Kaya dene jasate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku jasate Kanjeng Nabi niku kapane liwat dipanas matahari. Niki mboten enten ayang-ayange. Panas matahari, mboten enten ayang-ayange. Kanjeng Nabi menawi melampah wonten malam hari mboten usah ngangge baterai. Mboten ngangge sentolop
mboten sah nganggo obor. Tika Nabi nek mlampah dalu niku pun padang, nggih. Padang. Niku jenenge arwahe tajasud. Nggih, arwahe. Sebab napa? Sebab panjen jasate Kanjeng Nabi niku terdiri dari bahan nur sing disebut Nur Muhammad. Nur Muhammad. Iki Kanjeng Nabi injing mboten metu ayang-ayange. Siang kenek semi mboten metu ayang-ayange. Sore mboten metu ayang-ayange. Nggih. Sebab panjen jasate niku berupa nur. Nek mlampah dalu mboten usah nganggo lampu, mun padang. Yen emut nggih nalika enten Rajabiyah sing bicarane Habib Abu Bakar Al-Muhdhar. Nggih dalu-dalu Sayyidah Aisyah niku dondom. Nggih dondom. Lah kok dondom iku lepas mencelat malam hari. Lampune mati. Dipadosi, digrayahi mboten petuk. Akhirnya kok ketok padang, nggih. Semorot padang, tibane Kanjeng Nabi rawuh. Bareng rawuh ketok nggih. Ing jenenge dom sing mencelat niku ketinggal. Langsung dipun pendet mawon. Niku jasate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak wonten kitab jenenge Muntahab bi Kanzil Amal. Tengriku diceritakaken sahabat Bilal. Sahabat Bilal niku teng donya wae kula critakaken. Kok jasate niku nggih roh sing tengene swarga niku mujasad. Kanjeng Nabi takon dateng Bilal, nggih. Bilal. Hei Bilal, aku critanono amalmu sing lebih bisa mbok arep-arep manfaate. Iku apa? Betul nalikane bengi-bengi aku kok krungu seret-seret suarane sandalmu ning swarga ning ngarepku. Niku nalika Kanjeng Nabi napa nalikane masuk teng surga. Aku kok wis krungu suarane seret-sereti sandalmu ning swarga. Iku amal sing mbok lakoni napa? Lajeng Bilal niku matur, ya Rasulullah, nggih. Kula mboten gadah amal sing luwih kula arep-arep. Nggih. Katimbang kula niku setiap sesuci. Duka niku dalu, duka niku siang. Mesti badane sesuci, kula niku sembahyang 2 rakaat. Nggih. Kapan bar wudu sembahyang 2 rakaat. Nggih bar adus sembahyang 2 rakaat. Nggih. Niki sing pertama niku mboten 2 rakaat, sembahyang nurut pinten sing dikersakaken Allah. Nggih. Dadi pinten sing kersakaken Allah ku nggih kadang 2 rakaat, kadang 4 rakaat ngoten. Wonten riwayat sanes Kanjeng Nabi dawuh, ya Bilal bima sabaktani ila jannah. Ma dakhaltu jannata qattu ila samitu khosataka amami. Bilal, kene apa kowe kok ndisi aku ning swarga? Nalikane aku mlebu swarga, aku wis krungu gemricike suaramu ning swarga. Sahabat Bilal matur, ma adzintu qattu ma adzantu qattu illa sholaitu rak'aten wa ma asobani hadasun qattu illa tawaddatu wa sholaitu rak'aten faqala bihadza nilta. Bilal, aku kok mbok salib ning swarga nalika aku mlebu swarga. Banjur aku krungu ya kemrisike suaramu ning ngarepku. Lah kok jebule Bilal. Apa bila amalmu? Ya Rasul, setiap kula azan, badane azan kula sembahyang 2 rakaat. Nggih.
Bocah saniki sok mboten Pak Uwandan durung wudu. Mergo tangi niku kasep Uwandan durung wudu, baranten melayu ning jeding wudu. Lan setiap maniki hadas mesti langsung kula wudu, sak badane wudu kula sembahyang kali rakaat. Wis Kanjeng Nabi dawuh ya iki apa sebabe awakmu oleh derajat sakmene. Bapak saking Abdullah bin Buraidah panjenengane dawuh. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uritu al-jannah faraitu imra'ata Abi Thalhah. Summa syamitu khosatan amami. Faidan huwa Bilalun. Faidan huwa Bilalun. Faidan huwa Bilalun. Wa an Jabir qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam dakhaltu al-jannah fasamitu khosatan fakultu ma hadhihi qalu Humaisa bintu Milhan. Berbapak gawe Kanjeng Nabi aku nalikane diweruhno swarga aku ning swarga aku petuk bojone Abi Thalhah. Bojone Abi Thalhah iku wong wedok. Padahal niku sik gesang. Niku tasih teng bumi. Tapi mujasad arwahe teng swarga petuk Kanjeng Nabi. Hadis nomor kalih niku Kanjeng Nabi dawuh, aku kok krungu swara gemringsing. Gemringsing ki swarane sapa ning ngarepku? Lha kok jebule Bilal. Terus aku krungu maneh swara gemringsing. Apa swara gemringsingku? Ali swarga jawab niku Humaisa bintu Milhan. Humaisa niku jenenge wong wedok, bintu Milhan niku bojone nggih putrine Milhan. Napa bojone Abi Thalhah kalih Humaisa kok setinggi niku derajate? Nek bilaku soalé nggih krana tukang andan. Gadah amalan niku wau. Nek bojone Abi Thalhah kalih Humaisa niku wong wedok sing demen golek ilmu. Nggih. Wong wedok sing bukti maring sing lanang. Di samping bukti sing lanang demen golek ilmu. Humaisa kalian imraati Abi Thalhah. Nek golek ilmu, nek mboten ngerti bab ilmu, gelem takon-takon senajan sing ditakokno ku mengena dirinya sendiri. Satu contoh para bapak Zawjati Abi Thalhah niku pernah sowan Kanjeng Nabi. Takon ya Rasulullah, nenten tiyang esri ngimpi metu mani. Lho niku mboten isin takon. Ume wedok takon ngoten kan gengsi, Pak. Wedok kok cerongoan. Nggih. Nek enten tiyang esi kok ngimpi metu mani, napa kewajiban adus ya Rasulullah? Kanjeng Nabi didampingi kalih Ummi Salamah. Ummi Salamah ku garwane Kanjeng Nabi masih muda. Krana Ummi Salamah ku nggih katut isin wong itu kok takon mani-mani. Akhire wajahe Ummi Salamah ku ditutupi, nggih. Lisane ditutupi mergo saking isine wong wedok kok takon mani-mani ngono nggih. Saniki ngomong ngeten, Pak, ora patek krasa isin iki. Nek biyen masyaallah wong wedok ngentut kok krungu wong liya, gak biyen mangan sesasi, Pak. Saniki mboten mah dibanterno. Oh zamane mak kula men wong ngeten, mak kula cerita mal bocah saiki wis beda adoh mbek biyen. Parawan biyen iku kok tiba kepleset, gak sejo kepleset mal. Kentole buka, iku gak doyan mangan seminggu lho mal. Ora doyan mangan seminggu, gak iso turu seminggu saking isine. Wis saniki kok mah dibelek diketok-ketokno. Iku zaman niku isin. Apa meneh ngomong bab mani-mani ngoten.
Terus kanjeng Nabi dawuh, innamal ma' minal ma'. Innamal ma' minal ma', sak temene mak iku banyu saka banyu. Tegese wong kewajiban adus iku setengah saking krana metune mani. Dadi masa wong edok ngipi metu mani ya tetep wajib adus nggih. Niku salah satu nggih penggaweane Imro'ati Abi Tolhah. Senengane golek ilmu, gelem takon-takon bab ilmu senajan menyentuh awake dhewe. Kula niku derengati pirang ana wong wedok sowan kiai takon bab haid niku ora patek krungu. Padahal urung karuan ngerti lho, temenan lho. Bab haid niku. Kok sowan Pak Yai takon haid niku kok mboten ate pirang kula. Nggih. Upama wani-wanine ya liwat surat pas ngaji ngono dilungi masalah. Lho, iku rak secara umum mara dhewe ngono lho. Niki para bapak penyen ilmu nek bahas masalah awake dhewe ku wong wedok cok isin. Nah, mulane niku wau jenenge Imro'ati Abi Tolhah gadah derajat kados niku. Termasuk orang-orang yang kumal, orang-orang yang sempurna. Para bapak, tasarruf sing nomor 3. Nggih. Yeniku tasarruf fil asya. Arwae niku nggih saged ndadosaken barang-barang sing atos benda padat niki saged dados benda yang halus. Dados latifah. Salah satu contoh nalikane Nabi Sulaiman niki badhe ditekani kalian Ratu Bilqis nggih. Saking Sabak ditekani. Nabi Sulaiman iku dawuh sadurunge Bilqis teka sak wadyabalane, ayo sapa sing bisa nekane mahligaine Bilqis. Nggih. Bapak Ifrit niku jenenge setan nggih, bangsane jin. Kula sanggup nggih. Sepira suwene pokoke jenengan ngadeg nggih, dereng sampai lungguh munduki. Mahligai yang berupa emas jauhnya sekian para bapak. Kok sakit ditekakan dalam jangka waktu namung semonten. Ngadeg nggih, dereng sampai lungguh niku mun teka. Jarine Sulaiman, Nabi Sulaiman kurang cepet. Sapa sing iso meneh nggih nekane Asif bin Barhoya. Kula Gusti, sepira pokok jenengan kedet dereng sampai anu mun teka. Akhirnya para bapak ditekaken kalih Asif bin Barhoya sing gadah hisib baladiyah niku nggih. Merem durung sampai melek pun teka. Nggih. Niki artinya mahligai yang berupa emas benda padat niki saged dadi barang sing halus. Halus kaya sinar ngeten. Badhe dimotno apa lho? Nggih. Ditumpani unta. Lho gek pirang dina kapal terbang dereng enten. Tumpakna sepur dereng enten. Ya jam wektu niku lho. Nek nggo mahligai niku lho Pak, napa tempat duduknya niku. Nggih. Nggih. Niku saking emas, padang wedhe niku. Nggih, wedhe. Tak ditekaken atik pun dirubah pisan. Niku melek dereng sampai kedep niku mun teka. Nggih. Bapak, niku artose dos pundi? Diberi kemampuan oleh Allah mendatangkan barang yang padat nggih saged dadi barang sing latif yang halus. Srep kaya dene sinar nggih wis teka. Para bapak terkadang niku tiange mun sedo. Sing tiange mun sedo niku termasuk Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Ompeh niku mun sedo teng kuburan nggih. Wong enten tiang beet kok njaluk izin kok muni na'am ngoten. Sok penjuru kuburan.
Sing biasa sinten iki Abdul Wahab Asy'arani niku. Orang yang hebat niku. Lah ku astane ku metu tlolor ngeten. Nggih. Salaman biat niki. Masing tidak hanya sekali, dua kali, berkali-kali. Waktu niku tiyang Baghdad, tiyang Irak niku ada sing diboyong teng Belanda. Teng mriku dipenjara, dikerangkeng. Niku kali Sidi Ahmad Abadawi dipendet digendong beto wangsul. Padahal piyambake men sedo. Nggih. Sedo. Para bapak aulia iku sementen nggih, kehebatane. Lho saiki kok gedhe ziarah kubur syirik ndasmu kono. Gampang arane syirik. Kanjeng Nabi dawuh innallaha khalaqa madinatan tahtal arsy maktubun ala abwabiha manzarul ulama bakana mazarul anbiya. Nabi dawuh gusaku gawe kota di bawah aras. Tiap-tiap pintu ditulis barang siapa ziarah ulama padha ambek ziarah para nabi. Baik ulama itu masih hidup ataupun sudah mati. Lu kok syirik. Gampang syirik nggih. Berbapak semanten sampai kebajutan niki. Ya mugi-mugi wonten guna lan paedahe. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim Madinal husna bi hurmatihim ba'amidna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim Madinal husna bi hurmatihim ba'amidna fi tariqati wa mu'afatin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.